Loh, HP mu nyar mana? Iya lah. Bukannya wingi merek Xiaomi. Xiaomi itu somai. Ya iku lah pokoknya. Iya anyar, aku wis bosen karo sing wingi. Merek apa sih itu? Iku merek iPhone. Mu gak ngerti soalnya mu desa. Kak Sombong, Kak Sombong. HP ku yo anyar. Mereke Odoreno. Ono iku Oppo Reno. Ya iku maksudku. Alah padahal kayak HP ku kamera siji. Tapi lah kameraku lah bening, gak kok kameramu buruk. Ya wes aku mari ngene tuku. Untuk HP iki ngedol sawah dan itu HP koyo aku ngene ngedol omah. Bapak. Apa lu? Kok nah HP Pak? Itu HP. Yo. Bukan HP ini cuma sih. Pak, HP ku lu wis elek, Pak. HP ini bapak tuh kayak itu. Mo. HP ini saya mau Bapak kameranya bolong, Pak. Kamera walu, percuma kamera walu sih kena kamera masih hiji. Aku mau kepingin. Bapak kan ada duit dong kan, duit apa dong kan tinggi ngedol omah kan. Iya, gak apa-apa Bapak di dalam motor embong. Iya. Ayo wis Nduk, tuku HP, bapak betul ke bantuan sosial bansos. Ayo, Pak, ayo. Ayo wis. Ayo. Baik. Ya, Pak, Bapak nanti Pak uangnya Pak, gak ada nyerene, Pak. Iya, iki paling Nduk. Woi. Loh, Mas, itu dodolan apa no? Nggih. Oh. Lha niki kan apa? Nggih, kula yukane. Nggih monggo ten niku. Iki kantene HP-ne Samsung kali Oppo. Iya, Nduk, mantele Nduk. Monggo. Aku pilih sing iki, Pak. Regane pinten, Mas? 2 juta, Mas. Nduk, gak cukup, Nduk, meneh gak mangan agak dingin Nduk. Gak apa-apa, Pak, gak apa-apa. Gak apa-apa. Apa iki? Yes, gak apa-apa sih anak. Nggih, Pun. Niku napa? Nggih, Bil nggih. nggih. Deal. Halo, Rek. Nya, HP ku nyari kameranya anak 6. Sayange japan HP ku kamerane ono 8. Iya, si apian HP ini saya mau iki. Iku HP larang, gak satu kabeh kon.